Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Masih setia di jalur satu singkal bersama Kang Mulyanto. Ini sedang berucul untuk tanam jagung. Lari mas, Lari ya, lari mas. oh gawe larian. Larian. Nah ini juragane iki. Sinten Pak namine? Oh Pak Karno, proklamator negara Republik Indonesia. Soekarno Hatta, ayo. Bung Karno ini. Oh ternyata. Jangan ternyata glukur duwe Bung Karno yo. Bung Karno. Gerakannya cara mas. Lah iya gerakan teror. Ini Cakmur ngelari. Lama ini langsung ngulur. Iya lek kabel ngolor, lek jagung ngulur ya Pak. Tapi apa dawane ya. Sak molor-molore kabel sik moloran lambe. Doan lambe. Mas yo gak dibaresno wong loro iki kompak Pak Karno mlakune. Iya, siap gerak ngono iki gak ngatik tapi yo baris yo lurus jare. Meleot kabeh ta. Wis jame, Mak. Jam pira iki, Mang? Wah. Oh. Wis awan ta. Hah? Awan iki Mang Capul termasuk. Awan mas. Biasa wisu wong iki aku tak susul Pak. Nang omahe wis ilang wong iki. Biasa emang lho. Kok diaren aku. Ya. Gak mulya denen iku wis meruput wis. Ya. Salam. Wah iki salam satu singkal lek aku. Ya. Channelnya paling Mbak salah. Iya no kok sampean aku eling sampean kok. Dah tambah emak iko sih ya. Mbak Kaji kok. No. Kanyawara 83. Kanyawara. Ya, ayo. Kapan iki mana iki ya? Oh, tange mas. Waduh. Tange ya nek mana? Wis gede Mas. Tange ya. 4 bulan lagi nih mas paling. Oh, diarep-arep batine Pak Karno wisan. Ora tuh bang gede Didol ya. Ngono iki tak takoni. Sapi Riko iki betah melok Riko apa gak betah ya Mur? Ora betah. Terus terus. Paling betah pirang aja Mur sapine. Paling lembenges 5 bulan. Iku mbenge sing gak betah kudu Cakmul Pak Karno. Oh, benge Sing gak betah, Cakmul betah. benge ora kerasan mas. Benge. Benge Pak Karno sing gak kerasan iku. Ya. Bapak Cakmul ngrumat ta. Ya. Oh, sembrono. Ya.
Ya, Jurusan apa ya Cak Mul? anu Mas. Bengkel lho Mas. Oh, bengkel. Bengkel. Oh. Cih. Isi. Cih. Isi. Iska. Iska. Isi. Oh. Nah, ini sapinya yang gemoy. Ya. Tuh, ya. Ya, isi. Ya. Lah Cak Mul ini sepantaran sama saya ini umurannya. Pantaran tidak kenal sih. Cuma nikahnya kendelan saya daripada Cak Mul. Yes. Saya lebih dahulu. Ya. 3 wah. Sama nih. Wedok kabeh aku ya. Ya. Iya. Isi. Oh ben kula parani ta griya ngewekle sama niku. Ya. Ya. Tapi nggih mboten nangisan mak nggih. Heeh. Kone lek guyu merem marono kuntune ketok. Ha, merem kuntune loro ku ketok juangil ku ngucu ngono ta. Lah nggih. Oh, pun mboten ngesot ta. Oh. Ya. Isi. Ini benih jagungnya ini dikasih obat merah, bukan betadin. Ya. Sudah lama nggak ketemu si gemoy ini kita. Saulan ya Mas paling Mas. Saulan. Ya. Isi. Oh. Ketelisipan terus saya cabul. Ya. Lah winginane madosi bawa katam nggih mboten kepanggih kula. Oh, iya. Niki mau nggih mboten kepanggih mak. Anu Mas, kalau bapaan Mas. Oh, Kalau makane. bapaan. Oh, siji jalur ya Mul ya. Iya, kalau bapaan oh. Heeh. Mungkin lo? Isi. Oh. Ya. Ulur niku nggih ngeten iki. Iya Mas. Oh. Isi. Nah, ini langsung ditanami setelah di Isi. apa jamul jeneng? Lari. Dilarik langsung ditanami. Isi. Ya. Nah, demikian sahabat Kanyawara video kali ini bersama Bung Karno dan Kang Mulyanto serta ibunya serta sopo lagi Mbak sampean? Mbak Niah. Ya. Saya akhiri wallahu muwaffiq ila muthariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu. Ya.